mari. Iki botok tempe, guys. Tak dadekne sitok ben akeh. Iki menune Mak Sawi iki sekarang pagi ini botok tempe, botok ayam, botok lele. Tok. Gak bahar. Jangan aku gak kok kesel, saya rasa-rasa. Mboten jangan. Mboten kok piye. Jangan ane tak aku kasih gak ana. Ini aku gak belanja, ingan prai to. Nggih. Jadi terus sih. Jauh-jauh botok jangan mulai jangan ben cucu jangan. Jangan tapi aku rasa-rasa nang cak ikates di tanganku melotot deh. Anu bentung-bentung gak tawar. Itu dalam tempe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Hari ini Mak Sawi menune botok tempe karo botok ayam karo botok lele. Guys. Masih iki kawanan ora subuhan. Tak tunggu sampai jam 4 tok ngene. Terus mari ngono wis tak bungkus iki jawabku wis tak mening. Ya elah kok kawanan nak gak disengaja ya apa wi awan. Nak gak sengaja nek esuk teko. Sudah selesai, guys. Nah, mari. Angsal jam pinten Mbak jenengan? Kula mambengi. Oleh ya. Nggih. Oleh kok lho. Mbok jam 11 monggo. Aku langsung ya nek belum langsung turu. Pantas itu toh. Apa wedding apa nak ngadeg ki lho Mas, sak bangka aku nek iso pegel to wis. Aku gak tahu lho duwe anu bangkaan Jamila kok anu kok iki kok luworo. Ini iki nak. Ini gak tahu aku di kemeng apa nih yo bangkaan ki sik tas iki. Isuk ki ngombe iki lho, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Suruh. Duk. Napa? Anu godhong kuwi. Godhong kelor. Oh, godhong kelor. Iki kolesterol sembarang ki kemeng-kemeng ki bisa hancur dari obat alami. Kelor wono. Ngombe iki mau bek sakmene. Terus tak gawe ngombe nak pagi kalau sore maksudnya. Resep rahasia. Iki pokoknya jamune wong Jawa ki ya iki guys, jangan melupakan jamu Jawa. Terus aja herbal ki oleh guys, tapi aja sering-sering ya nak sakit nuju sakit ngono kae. Suntik apa tuku obat, nak Mak Sawi gak pernah. Obatnya ya sing guys. Kelor. Nak katutan ya dikunyah. Nak. Mboten napa nggih, Mak? Ora, lha iki nek aku ngono ya kadang jangan ngono. Jangan kelor. Diklop iki jangan dulu, sayur bening sembarang iki kena. Mriki wonten lumbu, Mak? Lumbu apa to lompong dah. Nggih. Oke lho wi. Oh, abati. Aku anak botene bareng ya. Dempel. Sing rompong-rompong lho. Anu wae cilik-cilik kae ono. Jadi tak pek iki. Lah nek bentul kuwi lho angel nandur bentul kene iki. Gak iso nandur bentul. lumbu gatel lho. Lumbu sing digawe iku to masak iku ta? Nggih. Mboten gatel to, Mak? Gak iki deh. Iku deh. Ah, nggih. Iki sing putih iki. Iki deh. Nggih. Ijo iki. Tak babat iku tak buaki. Jadi aku kejane iso masak, nek rasa-rasa no. Nak kesusu ngono.
Nah iki lho Jawaku ki bentul kok malih ngene lho. Aku nandur ki bentul. Kok malih ngene ya. Anake malih akeh. Biasane kan tapi godhongnya sis bentul. Iki bentul iki wae ngene iki lho, guys. Tak duduhi nek sing godhonge buntu iki wae ngene iki. Lho. Iki ta. Wae ngene iki. Iki enak digodhog. Sak monten-monten, Pak. Lho iki wis asline sakmene iki gak iso gedhi. Ana akeh kok sak tumbuh sakmene iki bokok empur ning ndi ya? Nanti ya anu kok gak enak. Ada senek putih. Kono paling ning jero kono. Iki lho. Nandur anu lho apa kan? Iki nandur apa to kan jenenge sing disayur kan apa to? Jepan. Jepan niku napa, Mak? Manisan kan lho. Engko apa nang arane? Oh, rambusa ngoten iki to. Sing ijo kan lho. Sing disayur kayak kates. Nggih. Kayak kates nom iki lho. Gondes rambusa. Iya. Nah kok anu to mati kena itu lho apa ndek ini sampuk. Ku kembang anggrek aweh nang iki kok nenek ngarep enak wong mantu. Anggrek apik itu. Sampai iso dibuang regane udanan terus. Nek terangan kok nak aku nang pawon ki tak jibuki tak buang. Bentek. Tak yang tak tumpang bakal tak ampas ya. Ini dapur Mak Sawi, ini dapur umum. Dapur umum. Layak itu. Iki cek bunyi aku berblok iku pari. Aduh. Terus masuk angin ya. Keroan kali Mbak Lugi. Iya. Sudah mateng, guys. Supetnya gak enak. Iya. Iya. Kodong ki wangi. Makanya ya, tapi sing penting rasanya enak, iya deh. Penting bersih. Iki terakhir rupane ireng guys, engko nak rong dina iki tak gebeki kabeh nek njebone tok tak korai. Kesuwen wis nang kene tak njikuk nang kampas. Nggih. Kalau wingi sonten kula dijak anu melampah-melampah ten pari ten Sabin mriku. Iki foto tempe biasanya foto ayam. Suka masak. Sudah selesai. Kapan bisa tutup lagi? Kita jamur. Kasih bumbu. Bumbunya dibumbuin guys iki. Jamurnya bisa itik guys. Wong desa ki ya seneng guys. Masake ya simpel ae. Ya pakai Ajinomoto lagi. Pokoknya tidak lupa Ajinomoto. Resep rahasia. Sop.
Yes. Ini garam. Nah, itu aja. Pokoknya itu mas tak bumbu nih. Urahannya bumbu. Ini gula. Sedikit aja. Tak jikok nih tomatnya nang kono. Guys, nah, sudah dicuci. Dipotongi tomat biar cantik ya. Masane bimbing lo gak wah bimbing lo. Dalam mak. Bimbing lo jane anu gak wah. Biasane ya wah lho sampai gembel. Dirubung petanu lho, wis cipir paling. Dadi gak gelem wah. Bimbing mulu. Kasih ini biar enak. Cantik. Habis dibungkusi langsung dikukus dang. Tak cipane kayak guys. Sak titik kudu dicipi. Enak tenan orangnya guys. Mantap. Enak tenan pokoknya. Lagi kamu diwangi. Enak ya balik gak sah bayar ya dah. Mari sudah selesai dibungkus. Dibungkus ini ya guys. Biasanya ada godong tak guys. Ini kok padas napa tumbas, Mak? Tuku, nak mati yo golek dhewe nak dhewe entek ya tuku. Ya kayak entek dah nak anu Dibabati. Itu sing apik. Terus dikukus ning kono rodok tempe. Jamur ki anu guys, apa wi ringkes mari saipet 2.500. Murah sekali. Cilik tapi di sini ya ada. Ini kan cantik ya. Motongnya gak podo guys. Nah, aduh. Lincip guys nih. Nak jamur, udah jamur ki motongnya seperti ini guys. Divariasi dulu ya tau. Nak tempe ini. Oke. Dan kita ngeri uang nah guys. Makanya pada emak sawit kecil-kecil tapi bagus. Isinya yo gak kalah karo sing botoke gede-gede kae. Kadang bungkusannya kan gede isinya tik. Biasanya ya botok orang, botok wader. Aku jane yo ndi wader ya lali arep wedeti. Ini gak diteri. Nang dino ki gak enek wong nyulo guys. Mergane kali ini banjir. Kali ini butek. Nak butek ki wae gak petok. Seperti ini.
Ini ki yo botok yo dipimpin guys, diatur. Engko nak berak-beruk yo mboke melok sapa ngono guys. Iya ta. Sembarang ki nak olah-olah ki didol ki yo dihitung ngono guys. Iya ta. Diperinci cara Jawane mah. Kurang gerak-beruk yo melok sapa engko. Dilapi guys, sangat dilapi. Bungkusnya double. Dan api dan gak tipis. Kudungnya tipis. Kita ranjan kayak Nogosari. Oh. Jadi yo, turahane kayak Nogosari wong. Cantik kan? Segitiga. Ini habis daun. Ini ki aku ya tak potong. Jamur iki kan ringkes to. Nggih. Iki lho pomone telung adang. Alah nggak jadi piro telung adang iki. Telung bungkus lho, Guys. Dadi nek iku nggo dadi 10 lah mesti. Telung bungkus kadang 11. Sak bungkus ki nak jamur ki aduh larang 5.000. Oh. Satu bungkus. Nano sing entah kan lho guys. Nggih. Nak mateng iki 2.500. Ini kalau tak enak ya, enak rambut itu bareng. Biasanya deh cek sergap-sergap deh iki aras-arasan wis tuwek biyen sik umur 40 sik umur 50 loh sik umur 50 aku gak tau turu kok lho bengi iki mayek sing apa wijine ini mayek jam 1 lagi mlebu omah cilikane putuku kuwi jam 1 kuwi lho lagi mlebu omah anggere ngadai payek sing sembarang Disade bae, Mak. iya iki aku perang dina aku gak mayek iya aku lara kabeh sih ya ora lara kabeh ngono ki gak males aku ki kadang aras-arasen kok duwe lara aras-arasen kene wis akeh kanggone lumpur mari Sadean pecel apa pripun, Mak? Kok enten payeke? juga tak store ning toko kan anu bako-bako mak tak kaya jan aku kumatnya sing gede ya mak Mateng. iya sak matang ya tak tumpangnya bener
Bos. Kita ngulung-ngulung nang ngarepe nang kok enggak. Asal dong prangan. Ini dong kok. Wah, tapi mau pikir. Sudah selesai. Wes ya. Dereng. Ya apa? Niki ngengeh niki kok nek ana wong pesen sak wayah-wayah iki wis gawe. Awan barang nek kadang aku yo pesenan. Ini kok cek metok ndok sak ngene iki awan-awan. Pesanan toh, Mak? Iya, insyaallah. Habis ya. Kak jangan ngomong yang jadi apa tuh jadi apa lagi menang anak aku godhong tipus godhong anu ki ora jene kayak anu kayak apa ya aku sari lah aku nak posoan gak tau turu le jajan Lho, disadeten pundi? Jajan anu ki. Aku pesen aku jajan anak. Posoan beyo. Ora kaprah. Oh, damel bodo. Iya, kayak wong-wong kuwi. Senang tak do. Sak kilo 50.000, sak kilo 50.000. Iki lah aku untuk duit pira ya, Kak. Posoan entuk nang iki aku mulai jajan. Nanti kadang ya anak wong pesen. Nah, Jajan apa mawon nih, Mak? Putihan? jajan getasan lho anu kering. Oh. Jajan perdikan lho. Putihan wonten apa ten mriki? Putihan ki apa? Oh, mboten enten nggih. Gak ana. Oh, lek ten mriko niku identik. Apa iki? Lek ten grani tiyang sepah pasti lek bodo. Gayan apa iki? Apa nggih? Anu ne bahane. Bahan nggih. Bahane apa? Tepung napa nggih? Apa beras apa tepung terigu? Nah, aku beras kok gak nyelapne dhewe ya. Oh, napa nggih kula supe tepunge. Nah, anakku sing Mbak Tutik kuwi gane gawe roti. Gawe roti pesenane nek biyen ki akeh saiki apa nggih kerja nang Tintin nang Surabaya yo gawe dhewe. Wong mantu-mantu ngono kuwi. Anakku wis. Pendaya jajan konsumsi menek. Mbak Tuti niku sakniki ten pundi, Mak? Nonton penting nonton dulurku. Besok ngene aku lono. Karena ya. Penting ya. Nggih. Sebentar itu mulya. Aku kono turu kono paling. Mari kuwi nang Rembang awake dhewe. Tanggal 12 awan nang Rembang. Ayo melok kan ya. Ayo bicara. Engko golek godhong gak satu kuwi nek ngene dhewe kek. Kono wis iki apa tak dinane? Sakniki ta, Mak? Kemis. Kemis. Nggih. Kemis Jumat Sabtu bengi aku minggu esuk anakku kok tak nambel dhisik aku Senin mbak Manara tak nambel digawe sambel kacang lho sambel pecel. Kayaknya ya percel bilang nama terus mangan pesen rujak kalau masih anton sini kerupuk mas kerupuk kayaknya rene ya itu suwi ya gak rene paling kok nak suran loh. Pesen rujak. Iya ya nak mati tak gawani misalnya pamit. Memang sepedaan kok
Sepeda motor ya. Listrik. Kok gak krungu. Gitu. Krungu kok gak aku lali ya. Titit ngoten niku. Aku kira lobok nih kacang kira banget. Pari ku bareng gapok iki mbasipun ning ndi barane. Kok gak enek rene iki. Ini tuh pari sik mete gabah sik. Itu tinggal enak wis gawe. Pirang menit wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa anak-anakku kabeh wis masak apa urung sing sekolah monggo disarapi nduk. Anake disarapi. Anakku sing nang endi ae pokoke sing nang Surabaya, sing nang Kaligunting, sing nang endi ae sing nang Jakarta. Anake yen dadi padha disarapi nang padha sekolah. Iya ta? Terus bar sekolah, bar sarapan sekolah. Aduh sekeri ya. Ya adus sisik to, guys. Bar adus ya sarapan. Nek Mas Sawi gak mangan dhisik terus adus. Mergane titisane kebo, iya ta? Terus apa jenenge ayo ndang padha masak. Nek wis masak apa urung, Mas Sawi iki masake wis ngene iki lho, guys. Masake botok. Nek ganti lawuh ndarene nang ngene mae. Ya. Mas Sawi iki wis mari, guys. Tuh. Terima kasih ya yang menonton saudara-saudaraku semua, anak-anakku kabeh tak dongakne seger waras sehat selalu. Mas Sawi ya dongakne waras ngono lho ya. Mas ya koyo ngene elek-elek ngene iki ya makmu, iya teh. Aku ki pokoke ya dongakne nak sehat ki iso nang ndi-ndi, iso nyambangi anak putu, iso pokoke iso nyambut gawe ngono. Ya wis ngono ya guys ya. Terima kasih ya yang menonton Mak Sawi. Jangan bosan, jangan lupa di subscribe, di komen, di tutorial Mak Sawi family. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Tak aku tak anu le. Tak nyambut gawe neh liyane le. Nggih, monggo. Aku nak di syuting iki nak nyambut gawe